Kowe ngunekke aku goblok, nek kowe ora ngunekke aku ora bakalan bilang. Dalan iki dalan searah. Ora kowe. Bacok-bacokan aku sik mati sapa? Lah ngopo aku melu bacok-bacokan? Ora kowe. Den. Lho. Su. Asam go duwe. Iki gak melu urusane lho melu ngene iki ngopo? Ngopo? Sampeyan iki didoni lho Mas. Ora ngopo? Didoni. Bisumu aku. Didoni aku lho Mas. Aku melbur apa? Nduk masalah apa karo aku? Aku melbur apa karo kowe? Lah saiki nek kowe bapakmu dingonokke kowe trimo ora? Di bapakne, aku Nek kowe ngunekke aku lho. Lho, nyengane piye to? Buktine lho. Buktine apa? Wong bengok apa? Mau bengok. Ah, Ora sik to le. Masih mau ngunekke aku apa? Aku Ora kuwi mau ngunekke aku apa? Iya. Ngunekke apa? Ngopo? Polisi ngopo? Kaget dia aku. Jeneng kowe ning polsek akeh ngopo? Iya. Nggih. Kowe ngunekke aku goblok, nek kowe ora ngunekke aku ora bakalan bilang. Dalan iki dalan searah.